Ora gampang nopo lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa takoni nopo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa basane kembang bakar ono ing ati nanging dudu aku sing duweni wes cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresna ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilake aku sumanding karo wong liya ora gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya apuranen aku yen ninggal kesliramu nanging atiku wis dudu tuwekmu ati durung lila nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ono ing ati nanging dudu aku sing duweni wes cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresna ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilake aku sumanding karo wong liya ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa basane kembang mekar ono ing ati nanging dudu aku sing duweni wes cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresna ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilake aku sumanding karo